iki lakon apa to Run ngene iki. Glumyor. Nah, iki tenan iki wis panik tenan iki. Ngabari, Dik. Alhamdulillah saya Bapak. Jan. Ampun ngaten Bapak diculne Pak mengke kula jegur kotak. Allah. Aku seksine, pok aku sing nyekseni. Salaman karo wong ayu niku beda tangane halus. Sesuk-esuk tenan no enek dialang no kerah ro bojone enek sesuk-esuk ini. Kowe ora nonton YouTube ora nonton YouTube. Ora masalah kaya anake dhewe iki kan ya nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos sing Niken yo Hanung pun sel enggak? Sampun wangsul. Nggih. Niki kalih macake request nggih. Sekedap minggi salam Pak RW Bapak RW Polisi Waloyo. Nggih. Nyuwun satu rasa cinta utawa Jogja istimewa 100.000 ditransfer. Waduh. Nggih. Terus penjenengane Mas Marsudi Musuk Boyolali. Rencang SMKI. Nggih. Terus Mas Aguson, Mas Tolek Kalimantan, Mas Ogi WMC. Nun pepeling ya engko diaturke sithik mboko sithik ya. Nggih, Pak Bayan Ngagian, Pak Sriono Polsek engko diwaca sithik-sithik ya. Niki mau enten pamundutan dene kan? Nggih. Saking ketua pemuda, ketua panitia. Wah, jan Mas Tri hebat. Bareng nyekel nggon kepemudaan wayangan iki dibudheke kaya ngene ning emane mau Jawa. Nggih. Nyuwun napa niki wong? dipun waos Lali janjine. Lali janjine. Berarti ya lali tenan. Lah ya. Lali janjine monggo ya. Wah, wis jan. Tetep Dik Niken apa kanca penyanyi niki tesih enten kalih. Ganti penyanyi upama Dik Niken leren sing kok suwe-suwe mes kram lho kowe engko nek nyanyi terus. Anu wae. Mes kramino dia moringa. Penyanyine mbake Mbak sapa? nyanyi. Mbak sinten niku, Mbak? Mbak Mbek apa? Nun. Baca. Mbak Caca nyanyi. Kalih Mbak. Lah terus le joget Mas Gareng karo Dik Niken. Ya aku Domongi kula mengke mes kram kok. ora. Pokoke aku ngerti Dik Niken iku Pokoknya ora leren ya Mas ya pokoknya ya. kuat tenan Nggih, hebat. pokoknya ora entuk leren. Pokoknya nanggap aku karo Niken iki slogane Anda puas kami lemas ngono kae. Ya. Tapi Lali tidak mungkin. janjine iromane rada sesek ya Mas ya. Nganggo asma mboten seseke. Nah, Loh, bokong dilumahke nek ngomong digenahke lho iki. anu napa anu iramane ora sesek napas. Oh, tak kira nek sesek sak asmane. Ya. Ayo, Oke. diaturke. Sebab berpacu dalam melodi. Ya, Dik Caca. Ya. Caca. Piye iki nek tepung kok lah ya. Oke. Monggo, dados. Lah cah kok semene kendel men iki. Jenengmu sapa Le? Jasil. Hah? Rasi. Rasi dengkulmu kuwi. Rasi. Sapa? Jasil. Rasi. Rasi. Rase. Sapa ta? Rasil. Sing alon-alon wae sing cetha. Jasil. Jasi. Oh, Jasi. Kok misuwi malah? Adine jas hujan ya. Omahmu ngendi ta Le omahmu? Gawa Karangwungu. Karangwungu. Oh, aduh. Karangpung lho ada men. Ada Pak, cah cilik wani nonton wayang lho Pak. Nggih. Gawa sanguran. Nggih. Kowe mau mangkat rene dhewe ra wedi dipangan garangan to Le riyen. Karo sapa rene karo sapa? Bapak karo mbake karo mama. Bapak, mbake, mama, usah keluarga mbok jak rene to. Oh iya. Seneng karo wayang kok nggih. Joget ya, Le? Nggih, engko tak jalake duit Mas Dalang ya. Wonge sugih, lomo, sugih. Wonge ora tegelan karo cah cilik ya. Senengane macek aja. Engko ya. Kene Dik. Waduh. Pangke. Joget sik, Dik. Joget sik. Kosek. Madepe rono. Iki anake wong kok iso dipluter Anake wong. kok ya terus di. Nah, ndase nek baute kok gulune sekrupan kok. Iki menungso dudu robot. Madepe rono ngayal. Jasi ya. Jan-jane kowe nang endi? Jagatmu
tenan iki gayanan iki kerawitan mayang arum. Mayang koro. Mayang koro iki kethek. Mayang arum, mayang koro iki kethek. Ya gur katutan siji tok lho jano iki. Janjane kowe arep rusak kowe. Arep rusak. Madhep rono. Ya. Sampeyan aja sia-sia karo cah cilik ya. Rusakne ya. Bisa kaya pentolan korek iki. Le, kowe nonton wayang ki wayang sing paling mbok senengi apa le? Kerasakti. Heh? Kerasakti. Enek Mas wayang kerasakti enek. Ora enek. Wayang kok kerasakti. Wis kenal karo kerasakti urung? Urung kenal toh? Yo salaman sik. Cancane Kowe ngerti Selakaku saja nyupriyani Hatiku suci Kancan karo wanita liya Terima kasih. Ayo nang jaluk dijaluk ditake. Mas. Ya rene ini cah bagus. Urusane piye? Namine sinten, Dik? Nganggo mik digawa. Sinten? Dek Jasin. Kok bejajel lu? Jeneng kok Dik Jasin. Dadi iki laire pas tanggane Yasinan. Oh, Dek Yasin. Dik Jasin. Nah, nggih. Gandeng joget. 100. Niki, Dek. Terima kasih. Wah, jan pinter tenan. Piye, Dek? Bilang apa? Matur nuwun. Ndongake Mas Dalang, Pak Dalang sehat. Dalang sehat. Lancar rezeki. Lancar rezeki. Laris tanggapane. Laris tanggap. Pinaringan slamet. Baringan selamat. 50 neh, Pak. Bon, Tas ya. Mas Kowe mau diparingi pira nonton iki? Kowe wis tau ngerti dit iki? Wis tau ngerti? Wis, nya disimpen ya, dienggo jajan setahun. Tukoke tanggalan lah Januari tekan Desember ya. Nah, kita kan keluarga rayap ya, Dik ya. Aja kayak Pak mungko ndak nggo kiyu-kiyu ya. Madepe rono. Salah. Lungguh ki karo geleng-geleng Lek gawe angel-angel Mas Garing mung diuntar-untir. Niki biasane ten nggen dashboard mobil nika to, Pak. Engko anggere kena nggon dalan gronjal ngono ngene bocah iki. Ngene iki bocah iki. Nggih, matur nuwun. Permintaane Pak RW diaturke satu lah. Lagu Satu Rasa Cinta. Oke, nggih. Riuning mustika Kok aku suarane Mas? tuban putra Kanjeng sira awe tuk prangkung pujana kara bebila wirat moyo tan wurung sriuning kukur dadi kusumane bangsa Ya. Monggo anune ana kalih sinten, Dik? Dik apa Mas? Gede ngoten jenengan kok. Asmane iki sinten to jenengan? Kula Gentari Laras, Pak. Gentari.
Gentari laras menika artine bersinar. Yen gentari Cemplorot. bersinar. Nggih. Yen nganggo ogen turut. Ya. Sri huning mustika tuban ngateka ngger. Seneng banget kan ngatik. Ya. Kalaten bersinar. Dalem mau pundi ta, Dik? Kula saking Sembir. Saking anu musuk, Pak. Musuh Boyolali. Nggih. Wah, iya. Ki antar kabupaten. Yo, diaturke Sri Huning. Sri Huning Mas Kendangan Bluro, Mas. Tayub Bluro. Lapun tresna lan sabaya pati. yo yo Lawan Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti Allah Wiratmaya putrane Lawe Adipati Tuban Sri Uning putrane Ati Wangsa Pati Ya Dik Gentang. Tresnaning Wiratmaya tinapi ning rara Sri Uning sanadyan Ayo dangdute Mas, coba kaya apa goyangane Dik Gentang.
kasih matur nuwun. Ki mau Dik Genta Laras bersinar ya. Niki anu saya ajeng pengumuman ini putrane Mas Slamet iki mirsani Mas Slamet. Mas Slamet Suwargi. Pundi piyaine kon munggah panggung wah aku ya suwe ra ketemu lah ya. Sinten iki SD napa? Sinten? Tesih anu, tesih mirsani mboten? Le rada le nomor tunggal apa kalih enten? Pundi kan minggah mriki, Pak? Ya, waduh. Suwe ora dolan ini ketemu. Pundi piyayine? Ya. Pak Slamet, putrane Pak Slamet. Tenan kok bonggol iki karo awake dhewe wis dulur dhewe kabeh. Ya. Cekel miki Mas. Nah, jenengan putrane Mas Wargi Pak Slamet, Mas. Nggih. Aspane sinten? Muhammad Iksan, Pak. Le ten Jakarta. Dan Semen. Oh, ten Semen. Nggih. Oh, nggih, nggih. Ya. Niki anu nggih. Tugas S, ya. Nggih, amin sewu. Mboten anu bilang apa? Makasih, Pak. Oh nggih, wah jan. Nggih niku mboten pelomo niku anu rencang kula bapak niku rencang gawe swagi pun seda. Nah, muga-muga diparingi padang jakete jembar kula diapura apa dosane saestu. Nggih. Amin. Ya, tak aturke karo Mas Wawan putrane Budi Samini karo Mas Kasiman bose buah ora gelem ora kondur iki gawane pirang-pirang. Lah ya. Yo, kita tampilnya. Kita tampilnya. Oh, anu dereng. Oh, ampun Mas, anu pun gak lenggah. Oh. Nyanyi mboten saged nyanyi. Ndak dedek malahan. Oh, saya nggih matur nuwun. Aduh. Ya. Yo. Ditunggu jumeneng panjenengane Mas Gareng karo Dik Niken ya. Dik Niken iki mau enek penyunan kala borong diaturke Dik. Ya, karo Mas Gareng ya. Monggo. Siji mboko siji ya. Dereng ngantuk ta, Dik? Alhamdulillah. Oh. Aja ngantuk, kuwi nglinggahi dhuwit kok. Lah ya. Dereng. Tasik semingit. Ah. Arep golek tukon es kok ya, Nduk ya. Semangat, semangat. Sugeng enjing Rama. Nggih, sugeng enjing. Panci gara-gara warga masyarakat sami ngempal dereng wonten ingkang cicir tasih kebak sedaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki jenengan ketrima tenan ditunggoni sedulur-sedulur ditresnani karo warga masyarakat. Insyaallah manjing sing dadi sedulur ya Mas. Amin, amin. Dawe niki lagune Wahyu Kolosebo. Ya diaturke sik. Nah, diaturke. Pambutan kuwi ora diaturke kok ndak gelo. Nggih. Ya. Garape campur sari napa krawitan? Piye ya campur sari apa kerawitan? Jaranan napa jat? Apa gamelan? Mas. Saged. Lah gamelan mawon nggih. Oh nek mayang arum niku napa Campur ya. campur. Mayang arum tidak diragukan lagi. Niki yasinan men pinter kok. Nah. Yo, diaturke Wahyu Kolosebo.
Ampun Pak Dalang. Selamat. Suwerangan nyanyi lagu iki yen. Kaya wong lairan. Niki pripun Mas? Anu kesan pesane panjenengan tindak wonten sida dadi. Wah, ngremenaken Pak, ngremenaken. Dados menawi sampun kempal kalih warga masyarakat tur warga masyarakate antusias ngeten niki nyambut gawe paribasan mboten ngangge kesel Mas. Oh nggih. Niku saestu iki umpama kula dalange lho ya. Nggih. Umpama kula dalange niki kula barke jam 09.00 esuk niki. Saking senenge ro warga masyarakat. Nek iso ki wayangan ki bareng kok nek wis diusir karo panitia ngoten. Wah, apik. Maksude saking remene ngoten lho. Mula niki wajib diuriri setahun pisan nggih ngeten iki nggih. Alhamdulillah, setahun pisan. Somben muga-muga iso sowan mriki malih. Nggih. Mengke diparingi nomor WA-ne panjenengan kalih Mbak Niken. Lho nggih. Oh Mas Bagong wayangan ten mriki ora ngajak aku ro Niken. Rugi. Udan pancen ya wis Mboten tetep rugi. Nggih. Sing rugi kula ro Niken niki. Ngomongnya nggih. Nggih. Niki mau wonten penyuwunan request panjenengane Bapak Aziz nyuwun Sotya kalih Jambu Alas. Nah, niki enten spesiale penyanyi Jambu Alas. Nggih. Terus lagu Rasa Bali, wah jan jenengane pirang-pirang lagu semene. Lagu kok nginep ya apa to kuwi? Mang pilih niki Mas Gareng. Niki lha diteke kula lagune niki. Mongko niki kabeh kudu diaturke. Nggih. Kelakon jam 09.00 esuk iki. Jam 09.00 esuk. Kelakon pokoke. Nggih. Kali niki ya ora ketang dian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Pakde Rajimin Purworejo nyuwun lagon kedanan. Ini lembek bantere. Wah nek ngene nggih sik ya wis lagune le kudu diaturke apa ki sida diwaca apa ora ya diwaca Mas. Ninggal katresnan grajakan Banyuwangi Kidung Wayu kala sibot caping gunung lalis janjine Jambu Alas lewung misa tresna Sotya Madiun Ngawi laulu ngamu ninggal kenangan rasa bali kalih welasku. Amin. Rasa satu rasa cinta ego tetek ati rungkat. Mangku purel klebu Jogja istimewa runtah. Permata hati Jambu Alas ita apa ora? Oke tenan to iki no Tarno. Ya ora kabeh dipilih siji mbok siji. Kula duwe anu pasangan Pak niki Pak. Kejaba karo Niken kula ya duwe pasangan ta mriki. Nggih, monggo mangke. Gentari niki Pak pun Gentari. Patutan siji kula karo Gentari niki. Jenengan kali Gentari niku jan cocok. Cocok. Niku gabitane ya kira-kira. Wah, kula wis patutan siji ndase sak tokolan Pak niki. Yo, Dek Gentari. Dek Gentari ya, Dek. Rene Dek Gentari. Saka musuh aku tenan. Kula lagi pisan. Ketemu iki. Ngene iki lho, wedok ra iso manak ya ngene iki. Insyaallah. Wis kabeh kok. Wis kabeh ta. Wis kabeh. Bar karo kowe ndek ingin gur metu petelot ndek ingin lho. Telek. Cah nyenengke. Nih, kanca-kanca nom-nomane do tertipu iki. Lanang apa wedok? Wedok kapusan. Iki sing diarani Laura lanang ora wedok ora. Mangko enek cendole ketoke wedok enek cendole. Endi cendole? Sambel diduliti kowe ra ngandel ya ditiliki. Kan dibiyen. Golek enek sambele, enek uleg-ulege, Ding. Ya Allah. Gentari Laras Pertiwi. Pertiwi kuwi nama panggung. Nggih. Yen KTP-ne sapa? Slamet. Walah, Slamet. Piye Mat ijek sak usung wedi Mat? Nimpal barang saiki ya. Mahasiswa Pak, kuliah wonten isi. Mahasiswi. Wonten isi. Sik lho, kowe iki lanang kok lho. Mahasiswa ki yen lanang, mahasiswi ki yen wedok. Lah nek banci ki apa mahasiswa iya ngono. Piye? Mahasiswi kok ya. Tetep mahasiswa. Nek wengi mahasiswi to? Iya. Jambu Alas apa Madiun Ngawi? Derek. Iya Nduk, maju Nduk. Ayo Nduk Niken sayang. Aduh. Mau rawani saiki wani. Wani sayang-sayang to. Kendani mau suwe. sore iki sepaneng iki Mas. Datang napa? Embo. Apa kepengaruh di Niken Mas Gareng apa? Oh ya ora enek kok dagelan kok Garudan apa kepiye iki mau kok? mungkin Anda lelah. Soalnya tanggapan sensasi kan ngedur to Pak. Oh nggih anu Mas Gareng yen ruwah niku tenan Klaten niku wah
ndak bengi niku ibarate wayangan. Klaten Nggih. niku salah satu apa dalang Klaten niku terbanyak. Ya, berarti. Jenengan pinten titik ruwah niki? Alah pinten nggih enten lho. Nah, wong kula ngitung jadwale jenengan 20 enek kan berarti Anda lelah ta Wah. minum biomurinya. Moringa. Ya ngono. Niken Nggih. kono apa karo sedulur-sedulur campur sari Bertawa biomorinya rumah saku. Kene kono ta? Lho, piye? Yang ngene iki kedeg aku. Ngene ora kon kelakon adol pekarangan ya piye. Lah sampean sebelah kono kayak aku ke sebelah kene. Nah. Pripun diniken sayang? Wah, foto. Ha iya karo sing nang omah tetep beda. Kaduh. Ya beda. Wah, lek omah klumbrak-klumbruk. Dipit- Pak, Saiki saking videone panike lho, videone iki ora mbok pijet, kuwi pijet. Allah. Nah, alah. Lah kok dipanteng ta ora dipijet iki lakon apa ta run ngene iki. Glumur. Nah, iki tenan iki wis panik tenan iki. Ngabari, Dik. Alhamdulillah saya Bapak. Jan. Ampun ngaten Pak dicolne Pak mengke kula jegur kotak. Aku seksine, pokoke aku sing nyekseni. Salaman karo wong ayu niku beda tangane halus. Sesuk-esuk tenan no, enek dialang no kerah ro bojone enek sesuk-esuk ini. Kowe ora nonton YouTube ora nonton YouTube. Ora masalah kaya anake dhewe iki to, Pak. Hah? Anak ya anak gede witekno kepepet tok. Aku Anak ya enak. anak ya enak ki piye? Oh lah suwe-suwe ya cetha iki. Lagune apa Cahayu? Mau wonten permintaan kalih welasku. Ya, dikasih dulu. Nggih, mungkin mas-masnya lo nggak meninggal kenangan dua. Ya, Bambang. Iya. kalih welasku riyen nggih. Di Bambang, di Mas Bambang di. Mas Babang di Mas Babang. Lanjut aja. Oh nanti, ya. Ayo Dek, Ya. ngatur apa? Nadane naik. Nadane naik, Aku Mas. pengen jogetamu ki lho. Wah, jan Jogetan sing pundi? sing kaya apa ya? Kaya jaipong, kaya reokan ngono kuwi. Hah? Aku mau ki arep ngomong ki kaya kebungkem limburan mau dadi akeh wani ki saiki. Jogetan Samboyo to, Pak. Nah, Ya Samboyo ki ya nek garape Samboyo, nek garape kono dangdut ya tetep dijogeti dangdut, Pak. oh sik lah akeh nun sewu akeh adaptasi iki mau durung apal wah iki. Mula kerep ngejak. Nah, nggih. Ngejak ya Pak bariki ya, Pak ya. Nggih. Tenono, angger dalang Angger oleh murah. Ya iya. murah-murah. Terakhir iki lagune. Nggih. Satu lagu karena jamnya sudah jam 3. Pengamu meninggal kenangan 2. Hah? Apa? Apa? Siap. Terima kasih Mas. Mas Bambang. Hah? Mas Oh, Bambang. Mas Bambang. Mas Babang. Lah ya lak bener to aku ki nyeluk Mas. Cium jauh, cium jauh, cium jauh. Hah? Cium jauh untuk Mas Bambang. Mak. Wah, wes. Raturu Bambang Wingko. Jami Mas Bambang. Aja ngono lho Mas. Wajah iki wis ireng kok tak ngonone tambah abang, kok dadi abang ireng. Nyemet udute kewalik ngantekan. Ya Allah, saking senenge karo Dik Niken. Yo, sudah siap kanca-kanca? Lagune Agak dhuwur ya. oh iya, pokoknya dhuwurna wae Mas, sejajar karo malaikat ngono wae. Ya Cok. Langit. Wo. Semono kegedean ora? Ora. Nek kegedean nganggo X anu M apa L ngono wae. Apa lek kegedean iki apa? Nada, Pak, nada. Oh, nada. Kok tiwas dinggo kombor-kombor. Nada. Oh, juga ayo gigol kabeh. Siap? Oke, Siap, Dik. berpacu dalam melodi. Maria. Sikara kang potunya conteng.
Widareng rada nglangut ragil kuning angopadi midraning panci asmara bangun kang sajatine handit anak-anakku Gareng Petruk lan kowe Bagong napa ibu napa kanjeng ibu apa bu wektu dina kala mangsa iki aku bapar saka dadi Bambang Pamujan sih awet aku kepengin bakal ketemu lawan wong atuamu aku bali selakapan lawan wong atuamu Kyai Lurah Semar. Oh nggih kok kundur Bu. Monggo kundur Bu ayo tak dereke balik ayo tutno salakuku Gareng Petruk lan kowe Bagong. Jejer kaping kalih mapan pun madani kah wangen alang-alangku midir sinang madyaning sinang sono adingeku nggih sang hyang wenang madyaning kasih wangen alang-alangku midir kahyangan gumantungan tanpa cecimpilan ana padhang dudu padhang ing rina ana peteng dudu peteng ing wengi mriku tan rasana rasa salit tan ana rasa luwi
manoha mung nikmat tanpa karana lenggih wonten madyaning kahiwangan alang-alang kumitir. Dereng sawetawis lenggan Sang Hyang wenang katalika mangke nampi somanipun Kyai Lurah Semar mangkon pangudas Paradriya. Janing kalogo kadi langit ngambang sulam upamane ko lintang toyo sumawur lan contra katon hujala Amawi genamastu namasi damsi darastu swastu hastu mangku to mangku Semarang padha becik satekam madyaning kahiwangan silaka madyaning kahiwangan alang-alang kumitir iki Semar pukulun lulus raja lampah kula ngaturaken bekti kula pukulun iya Semar wis tak tampa lan pangastune panjenengan ulun diage tanpa nono wigati kang endi Semar dadosna kawuningan paduka bilih wekdal samanggih kula badhe gugat ngersanipun yang mamenang awit kula wonten ngarsa padha dados pamong para pendhul king napa taksih dipun arah pecah kula dening tiyang sanes Semar sejatine kabeh kuwi pancobaning urip kuwi dadi pamonging para Pandhawa
pamonging kabecikan akeh godho akeh rencana to kowe kuat dadi pamong tartamtu saya kukuh bakuh ibarate kaya wit-witan saya dhuwur saya ngrembuyung godhonge bakal akeh barat kang nempuh yen to kuat saya kukuh bakuh yen ra kuat saoyot-oyote ing Semar wektu dina kala mangsa iki Semar banding kowe kuat napa pacoban bukaan lawang swargamu iki para benda sawaris bakal tak paripurna wujuding wahyu ya kuwi wahyu kamulyan bukaan dimen Nalendra Ngamarta Kuntadewa metu ana ing kunjung muswara ing ngestaken dawuh Sigara kang bala tumingal campo samyong tali Dadet wileting kota dah nyanggung mangoncang idi badhe kula pikanggedalaken ndara kula Kuntadewa kulun semubang rangarono katinetrane nganggo rapo sabalingku kiloring kanegara saketara kula Kuntadewa wonten dawuh ngaturaken bekti ulun yang mamenang iya wektu dina kala mangsa iki ulun maringi lawan jeneng kita wujuding wahyu kamulyan kanggo negaramu lan kawulamu dimen Kuncara Mukti Wibawa. Saiki ora kesuwen Semar lan kowe Puntadewa tak tundung bali slamesake para kawulamu. Nyuwun pamit nyuwun tambahing kasih. Iya Puntadewa lan Semar. Wektu dina kala mangsa iku manjing ana kunjung maneh lan tak sabda gen malih lawan dudu wujuding Semar kanggo dimen ora kamanungsan ngetaken dawuh ulun iki sapa dipun tepongaken kula menika Kanastren kowe Nyai Kanastren inggih ana wigati kang endi kowe nyegat kang dadi lakuning Ismaya Sandi Sang Ismaya Sandi dados pangertosan panjenengan Sang Ismaya